Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh karo Mas Tomo. Iki mau aku ceritane iki arep gawe lampu indikator anti shoot, anti konslet bro. Jadi iki cocok kanggo pemula sing lagi ngraket-ngraket power elektronik sadurunge dijajal ning PLN kuwi bro. Wajib gunakake iki sik ben ora piye nek rakitane awake dhewe iki posisi nyambung enek salah iki iso ngerti bro. Sadurunge dicolokke ning PLN ngono tak kandhani. Yo barang-barang iki ngene iki. Kabel iki sing kanggo PLN. Terus lampu sak beteng lampu sembarang arep nggo pirang watt. Iki engko sing kanggo jajal bro. Terus stop kontak papan ini cilik-cilikan wae ben kena dipindah-pindah no bro. Solasi aja lali karo obeng bro. Kamu ceritane wis tak bongkari garek masang ben cepet ngono bro. Iki kabel PLN sembarang arep njikok sing warna ireng apa warna kuning apa warna abang sembarang bebas. Yang penting salah satu ki etuk neng stop kontak bro. Iki langsung wae tak pasang bro. Terus iki peteng lampu bebas arti kok warna apa bebas bro. Yang penting salah siji oleh ground sing siji oleh stop kontak bro. Bebas arep mbok wolak-walik monggo. Yang penting salah siji oleh stop kontak, yang siji oleh kabel PLN. Nah ngene iki bro. Iki itu kabel ground main. Ojo lali di solasi ya bro, ben aman bro. Safety gitu bro. Ben aman. Garek ditata bro. Ngene iki bro. Ini iki ya bro. Sing siji ground langsung sing siji kabel main PLN langsung etuk peteng. Nah. Sing plus wis pokoknya wolak-walik main plus iki nak iki. Sing siji sing penting kabel saka PLN iki siji oleh peteng, sing siji oleh stop kontak. Lah sing saka peteng sijine kuwi oleh stop kontak bro. Carane ini gitu. Bebas iki arep mbok kok ngendi bebas, yang penting dibaut ya ben ora playon rono rene bro. Nah iki wayang ngecek iki kabel PLN bro.
carane ngetes nganggo iki. Jas bro. Jadi nek rakitane dhewe ana sing konslet iki kan otomatis nyambung iki main plus bro. Awake dhewe ngrakit ana sing konslet sadurunge langsung eto PLN kene bro. Gaweke iki bro, segmen iki. Jadi engko dicolokke ngene iki ngerti. Wah, enek sing konslet bro. Bar kuwi dicek ulang bro. Oke bro.